Ibu bapak ngeten iki kula sampean kudu prihatin. Kudu mikir tidak menutup kemungkinan 20 tahun ke depan wong Indonesia sing agamane Islam iki berkurang meneh. 30 tahun ke depan, 40 tahun ke depan agama Islam di Indonesia iso berkurang meneh prosentasene. Bahkan suwe-suwe iso entek. Kula mboten meden-medeni. Karena nggak ada jaminan kalau agama Islam akan tetap ada di Indonesia. Quran niku mboten enten sing nerangno nek Islam selalu ada di Indonesia. Hadis nggih mboten wonten sing jamin nek Islam selalu ada di Indonesia. Memang Islam iku dijogo karo Gusti Allah. Kita wajib yakin bahwa agama Islam dijaga oleh Allah. Tapi kan nggak ada jaminan kalau Islam selalu ada di Indonesia. Kathah Bapak Ibu, negara-negara sing biyen niku Islamnya besar, sakniki telas. Wakeh negara-negara sing biyen penduduknya mayoritas beragama Islam. Sakniki kantun sekedhik penduduke sing agamane Islam. Ya Allah, kula paringi contoh wes. Spanyol, jenengan ngertos Spanyol. Kulone guyangan. Ora apal piye langganan no. Spanyol niku mbiyen negara sing penduduke paling kathah beragama Islam niku. Ten Spanyol penduduke mbiyen kuatah agamane Islam. Dan itu dibuktikan dengan situs-situs sejarah ten kene Spanyol, peninggalan-peninggalan budaya Islam. Islam pernah sukses membangun peradaban di sana. Kathah ulama-ulama besar yang lahir dari sana, termasuk sing ngarang kitab Alfiyah Ibnu Malik sing dipelajari santri-santri ten pondok meh sedaya pondok Indonesia ngaji kitab niku. Lha niku sing ngarang wong Spanyol Bu, namine Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Sakniki telas Islam ten kene Spanyol mboten wonten 2%. Padahal biyen paling kathah. Rusia. Lho Rusia niku biyen penduduke sing Islam kawathah. Azerbaijan, Turkistan, sampai wonten Imam Bukhari sing ngriwayatne hadis-hadis lek jenengan pireng bayai-bayai dawuh rawahul Bukhari. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Rumangsamu Imam Bukhari tanggomu kuwi. Bakul seblak. Iki Imam Bukhari perawi hadis. Lho sakniki malah dadi negara komunis. Cobi. Wes nek Eropa kadoan sampean yo. Sing tanggane sampean ae. Filipina. Negara Filipina niku biyen penduduke sing paling kathah beragama Islam. Mulane ibu kota Filipina kuwi jenenge Manila. Asline bahasa Arab kuwi fi amanillah. Saiki entek Islam no Filipina. Kantun sekedhi itu saja sudah diintimidasi terus. Loh kenapa? Tenggene negara-negara sing biyen penduduke kuwatah Islam, saniki kok do telas. Ternyata sebab masalah pendidikan anak-anak kurang diperhatikan. Ten Spanyol, Rusia, ten Filipina niku mboten enten madrasah-madrasah diniyah, mboten wonten TPQ. Terus kegiatan-kegiatan keagamaan kemasyarakatan ten mriku mboten enten. Ora enek majelis zikir, manakipan, istighosan, yasinan, tahlilan, pengajian, ora enek. Dadi no Filipina iki ora enek berkat. Jajal sampean rono nek ra ngandel golek berkat, ra ngarah petuk sampean. Ra ngira petuk wong ning kono ora enek manakipan, yasinan, tahlilan, pengajian ngene iki ra enek. Ra enek berkat, mulane Islam entek.
Indonesia iki kapan wis ra enek berkat, Islame iso entek. Lah nek aku nek ditakoni, kapan Islam habis di Indonesia? Kalau sudah tidak ada berkat. Selama masih ada berkat, insya Allah Islam akan tetap jaya di Indonesia. Hidup berkat. Ngene iki mbok anggap sepele berkatan-berkatan. Kuwi perekat agama kuwi. Ngandel to. Wes maju ket mengiki. Kok jenengan ketinggal sing mriko mboten ketinggal. Wes. Lah saiki ngene. Ya wes tak turuti. Saiki ngene. Nyapa to? Islam ki kok iso berkurang karena kita dihadapkan dengan 4 musuh. Dawuhe Kanjeng Nabi, lil mukmini arba'atu a'dain. Wong mukmin kuwi dihadapkan dengan 4 musuh. Iki sing garai ngenteki agama Islam. Musuh 4 iki lho. Lah kula sampean kudu ngerti musuhe iki sapa ae. Kudu ngerti. Wong urip iki kudu ngerti ndi bala ndi musuh. Nek ora ngerti ya kacau ya. Padha karo wong bal-balan. Wong main bal-balan niku Mas, kudu ngerti ndi bolone ndi musuhe. Wong main bal-balan kok ora ngerti bolone, ora ngerti musuhe, ya muser ae apa maneh ora ngerti incere gawang. Lah kula sampean iki dihadapkan dengan 4 musuh. Sapa wae? Siji, mukminun yahsuduhu. Wong mukmin sing hasud, wong mukmin sing drengki. Loro, wa munafiqun yabghaduhu. Wong munafik sing benci. Telu, wa kafirun yuqatiluhu. Wong kafir sing merangi pengen ngenteki Islam. Papat, wa syaitonun yudilluhu. Setan sing nyasarno. Bayangane wong ngepeh. Musuh 4 iki sing paling abot lak setan to nggih. Padahal mboten. Dari 4 musuh ini, setan niku paling enteng. Musuh sing paling abot iki ternyata mukminun yahsuduhu. Wong mukmin dhewe sing drengki, hasud, iri. Buktine akeh perjuangan Islam, perjuangan agama Islam sing buyar. Mboten gara-gara setan. Kathah lho perjuangan Islam sing bubar. Mboten perkara wong munafik, mboten perkara wong kafir, tapi yo gara-garane wong mukmin dhewe sing hasud. Wong ana jamaah tahlil lho iso bubar. Kuwi ora kok gara-gara wong kafir, ora gara wong munafik, ora gara-gara setan. Yo gara-gara anggotane dhewe sing mutung perkara wis ra didadekno pengurus. Nggih biyen tahlilan yo rame aku sek melok. Saiki aku ora didadekke apa-apa, yo kendo aku. Wong-wong yo tak penging melok tahlilan, buyar saiki. Nggih. Ana madrasah lho madrasah. Bubar yo gak gara-gara wong kafir kok. Madrasah buyar yo gak gara-gara wong munafik, gak gara-gara setan. Yo gara-gara mantan penguruse, mbiyen dadi pengurus terus wis gak didadekno pengurus, terus purek, terus mutung. Akhirnya anake wong-wong ora oleh sekolah rono. Enten mboten ngoten niku? Mesti enten, cuma iki wonge ketoke ra teko iki. Nganti salat jamaah ning masjid sepi buyar ya perkara ngono iku. Wong sing wis ora dikeki jadwal khutbah. Aku ora tau dicekeli teken no. Aku ya saiki ya males aku, salat nang masjid wis ora didadekne apa-apa. Sing garai ngono kuwi malah tantangan kuwi. Tapi ki wonge ya ora teko. Teko. Ya wis teko ya wis ora usah dikandakno. Mesake. Bu.
Bu. Lah wong mukmin sing hasud niku ya paling abot wong ra ketara. Diarani musuh kok bolo dhewe. Diarani bolo tapi nyatane kok ngerusak. Ngono lho, Bu. Angel ngadepine. Karuan nek wong kafir kan wis karuan cetha ketok mata. Niki bolo dhewe ya. Ya Allah ra digatekno aku. TPQ asale Jaya Maju iso dadi buyar ya. Ora mergo setan, ora mergo wong kafir, ora mergo wong munafik. Ya mergo tanggane dhewe. Kadang-kadang ya gara-gara wali murid. Ono ngono ku wali murid sing dadi provokator. Anak iki pokoke wonge jilbabe coklat. Tukang provokator. Nomor loro, wong munafik sing gething. Bapak Ibu nun sewu nggih. Wong munafik iku yo wangel Bapak Ibu. Jenengan eling. Sing nyusahno Kanjeng Nabi zaman biyen. Wong munafik. Soale wong munafik iki nang ngarepe Kanjeng Nabi ngetokno Islame, tapi lek ning mburine Kanjeng Nabi duwe rencana jahat, pengen menghancurkan. Angel. Lek nang ngarepe kaya-kaya Islam, tapi di belakang ngetokno kafir. Iki angel. Jarene wong-wong serigala berbulu domba. Nek wong ngepeh ngarani welut kecemplung oli bisa. Welut wis lunyu sek kecemplung. Masya Allah angele cekelane. Bapak-bapak, ibu-ibu, katik zaman Kanjeng Nabi, kepalane wong munafik ku jenenge kaya jenenge kiai. Sampeyan ngerti sapa? Ketua Umum Pengurus Pusat Munafikin. Ku jenenge ki Abdullah bin Ubay bin Salul. Lu jenenge kaya jenenge kiai. Karuan misalnya jenenge Karman atau Karmin ono cetha ya. Jenenge ki Abdullah. Ruwet. Nomor 3. Kok iso lagi munggah le? Nomor 3. Wong kafir sing merangi, wong kafir sing pengen ngenteki wong Islam. Wong kafir sing pengen ngenteki wong Islam iki bahaya. Wong kafir niku nek ape ngenteki Islam, mboten diperangi secara fisik, mboten. Soalnya wong kafir iki ngerti, wong Islam kok dilawan secara frontal, secara fisik, malah ndadi. Orang ira kena. Wong Islam kok dilawan secara fisik, malah ndadi. Ngene iki misale yo, ana peraturan seluruh warga desa ngepeh dilarang menjalankan sholat Jumatan di masjid. Yakin wong sak ngepeh donggo celurit nggo pentungan. Demo sapa sing wani nglarang Jumatan geruduk. Padahal sing donggo celurit nggo pentungan wong ya ora tau Jumatan. Wong Islam ora kena diperangi secara fisik, malah ndadi. Bapak Ibu sing pun ra disebut jenengan kemutan biyen nate enten zaman napa ninja, tasih eling jenengan. Oh lah kiai-kiai diculik, diancam, dira karo-karuan. Iki semangate wong Islam tambah ra karo-karuan kok. Sing ora asale ora banser macak banser. Lho gitu, sampai aneng mantu sak maratuane padha bansere. Zaman ninja kae le. Oh semangati wong Islam tambah luar biasa kok. Ayo kita tunjukkan bahwa kita umat Islam tidak gentar. Wong Islam ini dilawan secara fisik malah ndadi. Lah piye carane menghancurkan Islam? Cara melemahkan Islam diserang lewat budaya. Anak-anaknya orang Islam
generasi muda Islam, anak-anak Islam dijauhkan dari nilai-nilai agama Islam, dijauhkan dari Al-Qur'an, dijauhkan dari ngaji. Ngono kuwi carane. Lek sing tuwa ora diserang, lapo wis tuwek kok dilungkas oek kok. Sasarane iki remaja dan anak-anak. Lek wis sepuh-sepuh kaya jenengane dijarke wong dilungkas yo. Lho kok nek sing tuwa-tuwa sing agamane Islam kuat wis do mati, remajanya lemah, anak-anaknya lemah, Islam akan mudah dilumpuhkan. Hati-hati. Saiki le. Bu. Kula sampean niki lak wajib ngenalno ten kene anak nang keluargane Kanjeng Nabi. Ramane Kanjeng Nabi, ibune Kanjeng Nabi, mbah-mbahe Kanjeng Nabi asmane sinten? Putra-putrine Kanjeng Nabi asmane sinten? Putu-putune Kanjeng Nabi asmane sinten? Paman lan bibike Kanjeng Nabi asmane sinten? Lho kula jenengan nak wajib ngenalne ten anak-anak. Tapi cobi saiki. Anak-anak sampeyan tekono. Nah, bibik-bibike Kanjeng Nabi namanya siapa saja? Rangi iso jawab anakmu. Nah, sebutkan kakek-kakeknya Rasulullah ke atas, namanya siapa saja? Ora apal anakmu. Dosa sampean. Tapi anakmu TK ono. Nah, bojone Raffi Ahmad jenenge sapa nek? Engko anake jenenge sapa lah apal anakmu. Soalnya gerangane yo setel. Sampean sak kelingan to biyen sampean sak cilik iki bapak-bapak barang iki. Pak Lurah barang iki cilik iki ngapalno wujud kita bako mukhalafatun lil hawa isi sifat 20 diapalne aqaid 50 diapalne. Saiki anakmu jajal kon ngapalne. Ayo. Bu. Sampeyan sak eleng ora? Biar nanggur bar maghrib budal no langgar goteng boncor delumuan. Terus tibaan berjanjen rame no masjid musola lagi angger malam Jumat malam Senin. Urung ono listrik, speaker nganggo akeh sik suarane bindeng-bindeng. Ya Rasulullah salamun alaik taroret. Saniki lho wis mulai sepi ngono ku tibaan-tibaan langgar no masjid. Mulane ya alhamdulillah iki terus anek grup-grup hadroh ngene iki ngajak sampean sholawatan. Nek ra ngene buyar. Sampean biyen sik cilik ngono wis ditukono turutan ambek wong tuane. Engko nek wis turutane khatam munggah Al-Qur'an gitu. Anakmu lho saiki cilik-cilik cekelane HP. Dek aku takon, anake sampean ki akeh ndi lek nyekeli Quran karo nyekeli HP? Akeh ndi lek maca Quran karo mentelengi HP? Luweh manut ibune napa HP? Luweh ngandel bapake napa HP? Ya ngono kuwi. Dampak kuwi. Niku contoh sederhana mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus nggih musuh sing nomor papat setan sing nyasarne. Bapak Ibu, setan ini rumangsane sampean musuh paling abot. Mboten, setan niku paling enteng. Sampean pengen ngalahno setan niku gampang. Iki pengakuane setan dhewe. Setan niku kapan diwacakno ayat kursi, melayu ngibrit wis nyosop. Setan dhewe sing ngaku ngono kuwi. Lah nek wong momen sing hasud, wong munafik sing geding, wong kafir sing musuhi, mbok wacana ayat kursi, ya meringis ra apa-apa nek gak mbok antem kursine. Ngalahno setan iki gampang kok. Lah mulane kula niku kadang-kadang mikir, lah iya. Wong salahe menungso sing dadi tersangka kok setan. Sing dadi sasaran kok setan. Apa-apa ino sing dienggo pancalan wae setan. Kayak nek wong mendem kae jere ya mergo godane.
Ene wong nyolong kae jere ya mergo kalah karo ene wong zina kae ya mergo gara-gara ya aku meneng-meneng sering lho Bu aku. Mesake setan aku. Asli aku mesake tenan kok. Oh setan iki ora melok ngrasake kok. Setan iki ora melu ngrasake, tapi dadi sasaran, dadi tertuduh, tersangka. Padahal dekne ora melok ngrasakne. Ana wong korupsi kae sing disalahno ya setan. Padahal srepis sak seteng gepeng setan sama sekali nggak ikut menikmati hasil korupsinya. Tapi sing disalah-salahno ene wong mendem kae jere ya gara-gara padahal setan iki sak tetes lho ora melok ngombe. Blas. Ene wong zina kae jere ya gara-gara padahal setan babar pisan ora metingkring. Ya ora melok kok. Setan ini cuma bisiki tok. Alladzi yuwaswisu fi. Nah, setan ini mek ojo-ojo tok. Nah mendem, gak mendem rawani, ora lanang, cah lanang kok rawani mendem. Terus wonge lah kok mendem tenan. Menunggu setan mau, yes, berhasil. Dekne gak melok mendem blas, gak melok. Tapi dadi tersangka. Ya ngesakno to. Cake. Lah iya aku mikir angen-angen mek ngono tok ndek iki saleh mek ujug-ujug tok. Tapi dadi tersangka. Kayak nek wong korupsi oleh miliaran triliunan. Setan yo mek ayo ndang dikorupsi aman-aman. Wis to Pak Lurah, aman-aman Pak Lurah. Ngomong Pak Lurah. Umpamane niku. Alah aman-aman Pak Lurah. Ra nek sing ngerti, Wong bantuan desa wis nggone tangane pemerintah desa kok. Wis to sampean apa jare sampean iki? Dhuwit iki. Malah dianggap aku setane. Iki contoh yu. Lek setan iki mek ngono tok bisiki tok ning Pak Lurah. Mek bisiki, wis to Pak Lurah, wis dhuwit iki apa jare sampean wis. Perangkat-perangkat wis manut sampean kabeh. Apa maneh masyarakat ora enek sing ngerti, wis to apa jare sampean. Aman. Kapan maneh mumpung sampean sik dadi lurah. Engko lek sampean wis gak dadi lurah, ora enek kesempatan ngene iki. Lah kok akhirnya Pak Lurah bertindak tenan. Setan mau, yes, berhasil. Setan itu gak melu ngrasakno babar pisan. Ngono. Kula namung contoh Pak Lurah. Loh, yuk sekaligus ngelingne. Soalnya saiki wis kathah lurah sing nganggo rompi warna oranye. Dana desa niku lho Pak Lurah, peruntukannya apa saja, kudu jelas. Kadang-kadang lurai lho gak melu-melu. Sing nakal lu perangkate anak buahe. Kadang-kadang lho, contohnya penyaluran PKH, BLT, contoh niku misale. Contoh. Ayo ora trimo ngadeg ayo. Wong aku nggih contoh. Lho Pak Lurah kadang-kadang mboten nderek ora ngerti kok. Sing nakali malah perangkate anak buahe. Tapi apa-apano penanggung jawabnya kan Pak Lurah. Wong Pak Lurah ya tanda tangan. Lho kuwi masalahe Pak Lurah. Pertanyaane lurahe oleh pirang persen kan kuwi pertanyaane. Lho kula ngelingne kula. Ya genten ngelingne mangke nek kula salah nggih Pak Lurah sing negur ngelingne kula. Ngono lho, Bu. Kok mbok keploki. Pak Lurah ngapunten, kuwi sing arep-arep tapi ra entuk jatah ya kuwi wonge. Kowe ora usah gatekke Pak Lurah, ora usah gatekke wong biyen ora milih sampean kok. Kale wonge kale kudu. Ayo kae lho wonge lho kae le. Pak Lurah mboten ngoten pikirane. Mbok biyen milih, biyen ora milih beliau, namanya demokrasi. Saiki warga ya dipadakno nggih Pak Lurah nggih. Kok guyu to Pak Lurah? Pak Lurah ora mikir ngono ku mbok sampean biyen milih beliau, mbok ora ndukung beliau, wis ora dipikir mbek Pak Lurah. Wong kabeh wargane demokrasi selesai. Sing dipikirke piye bangun ngepeh iki lebih maju piye masyarakate sejahtera. Ngono ora ketinggalan karo desa-desa liyane. Ngono ku lho Bu. Senenge nek dilem.
Ya ngono kuwi Pak Lurah. Ngoten niku.